Aneng apa neng duh kok makan ungu calo lele dasen desa malah lah kayak ngono HP mbah tak tanda no klip klip tak ungu calo desa maikan rasan wedi makan aku wala wong ngomong ngono wene nak dari kota kaku dan buyu ya pengen gelungan ada bian metune soko susuang gelungan iki utul gelunge sak susuwe sik mlungker sing mlayung lha heh iki gelunge sapa kecer lho wek kule susuwe nyasang. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Berarti Mbah Naga Pratala sak menika teng mriki nggih manggene, teng Bojonegoro mriki nggih. Nek kan Jonegoro kabeh, mah ingkar kok liyane Jonegoro. Sing jirine kono makame Prabu Angkring Darma kae patilasan. Sing tenan silem ning Ngrawa Jonegoro. Kono rane kaya sumur. Anakku tau kon gerot asem debian yang kono kiai dindi rawane. Anakku mbarep sing gerot. Sapa ta dijenenge Bupati Nedanu Ciang. Pain roh rupaku wong iki kok rene aku. Atang iso-iso, cek iso atang cek rada enom. Wong e rene pain roh aku. Dadi makem kon gerut kuwi. Gua wek dikonokno warung etane. Gua sampean Pak Yai pun di mboten purun sampean nak anu nggih dongane kula suwun Bu. Anakku mbarep cek. Basa ngono jerene kaya anu ngono nguwat apa tak kaya senteke jenenge lalek rombang apa-apa kuwi malang nu gewot apa terus digeraji rubuh dibondong kene pondokane wong teluk ra kaprah jere sandale diguwak di saline karo Pak Bupati jarak sandale elek wong e rene biyen kene nang andalah sapa ya jenenge dak nulali aku nggih. Lha maksudku apa tebang graji mesem ning ngandung aku sing dianu anakem dari nek ning buwo nggih kula aja anyul tak penging ta tak dari aku nyipi lo ji nek ning buwo sing kula ka aja mbok anyul lha bature graji mesem nek di kanca nggih jenenge Kasimen iki. Lah serik nih gubuk kue kue nih batale pring anyo lu metu nih gubuk kue nih babras wong kau wes dari wong gerang gerang ngandel lah anak orang wes anyo lah nih anyo nih kenapa tuh gua udah kayak lo piet kue kue gitu lo dan dindar gerang ngandel anyo ulo kok gua metu ya nih kulone ngandung sing nebang makmu kuwi dhewean tung kopo mlane kopo ya graji mesem lek ngono kae nggih ning kuping pon panjenengan istirahat bubuk riyen mbah nggih sari riyen lah ora doae nek melek ngono betah. Nek denane dari buyut ku dijak rono ku telung bengi ra turu. Meteng temen nebar kepaten kok jak rono. Lah mbok jak sine sanakne yo bon wangi san. Bengi jak ku konokno kowe. Aja mbok cetek ki wetengene kemis lho, putu mulai bar rebo mulai gak ku wetengene kemis jak mulai. Bayine ya ning kene kuwi. Wedok. Tak jenengno. Apa kae? Berkotirone Selasa Kliwon. Singa putih. Alah lali. Apa?
Unjen teng nokok lali ya gambok. Dan yang mriki. Sopo? Karo kono jenenge duwa-duwa ana ora. Ra dinggo sine bacaan kuwi diucapno. Wis asine recep patut. Anu ndase dina katut ta wong deadline gak ngono nang golek. Jenenge. Kinar. Kok kinar se sopo ya? Ra kono sing kinar se. Dari canggahe mbah itu. Tapi canggahe pun pinten mbah jenengan, mbah? Papat ta. Canggah. Lah sing ning adoh kono telu mulak kena sak dino Pak sapa denane kaya ya. Sapa jenenge ke lali aku. Parinda. Oh, Farinda. Parinda. Recepe kaya rene. Nek terpane ana cara kodho sawala. Selasa liwon ngono nek wong dipiyen kok bajeneng ndine po ora kurang apik pene gak jeneng aku pene gak nangis aku pen roh nek gak jeneng lho la kuwi kula nek putu kuwi dijenengno Allah sajeneng lho sasine kato dan kato yo meneng ora tau ditangis nggih. Tapi ora iso ngejak. Angger kok ndukluk nek sandinge tak eling-elinge gak iso ngejak wedi nek tiba. Nggih, Mbak. Trongi ngoten ngantur lewat rene. Ya. Sing ngantur iki namo Mbah-mbah kulo niku lan Mbah kulo sing ngono. Parinda ya pe celuk rindane. Pak Rijal, ya serine melok Pak Piring. Kuwi wis gembleng jane aku. Niku nek putrane jenengan pinten, Mbah Ja? Telu iki iki rujune. Sing wedok nang maetan nang maetan kono. Nggih. Lek putune, Mbah? Piarane. Heh, putu. Putune ya omah dhewe-dhewe sae. Nang pinten mawon putune jenengan? Anake telu. Nggih. Mlebu kono. Anake telu putune songo. Buyute 14. Canggahe babat lagi ini coy. Mpun canggah gitu berarti. Mulane wong gak metu mak obal bariane gak neng kabeh. Nggih, nggih. Mong yunge bater ku sekolah anak sak iduk. Duk kaya aku tekenang. Laman jamu mapo kak wenom. Jamu manganku kulup sing tak gawe gedhen. Karo ayam, duwe ra duwe aku ayam mulane ya wet urip aku ngono. Ya temen mantap. Karo wong urip no mulane wet urip tak kono. Keren. Aku nek barang gletak ya mah. Mak apa nek gak izin aku ya monggo nek anakku kowe gum pernah sik nyinggap jero nang apa nek gak tau. Rande kayu tak lampu nangis enakne. Ya apa teko bek te. Rande kayu sedih wong dia bian negak neng geni mendung neng sedih waduh karo gandhe beras kona neng kayu aku dek emek neng lah kue kene kayu setumpu gak kelemek lah kue raneng kok ngemek jenenge nyolong moh doi gak awah ngelui aneng duit 500 ya neng gak dipakai wongnya jurep minta wani ansip terima weh mau kuwi gunganeng apa nggone tukang suntik kuwi jenenge bidan mantri jenenge puskesmas kuwi puskesmas nggih nek perapatan ning dhuwit 500 tak awer-awer tak untel-untel sikil tak tutupi watu juga to ning di ane watu mlebak kuwi nek bojoku nek mau pangan mek no bocah sing 100 ya tak marak-marakno gumbal ra diwarakno dibek sing wedok nyuntekno 2 juta. Engko diwehno wong 100 ora apa-apa, prolimane kudu diwehno. Nah aku yo moho nemok. Aneh HP neng. Duh, kok mekan tak nguncalno lele-lele. Lah sing dhe sama halah-halah. Kayak ngono HP. Mbah tak dandakno klip-klip tak umpak rene sama ikan rasan
Wedi mekan aku. Wala wong ngomong ngono. Wene nak dari kota kaku nang buyu. Ya pengen gelungan ada biyen metune saka susuan gelungan. Iki utul gelunge sak susuwe cek mlungker. Sing mlayung lha. Heh, iki gelunge sapa keter? Loh, wek kule. Susuwe nyasang. Percaya lu tu, enggak mau tebus aja. Ini yang ngangen ni dari bagus. Ya tak tebus itu, limang repes lah. Tadi, begini limbang ini sungai ini, tal ini karet, jadi nung gendeng wang aku. Angit tu metui gelungang. Wina cek tak kasi yungku, yungku murai itu 135 mati ya rak kering, keringnya lo rasuwe, rada digawi. Pak ingu ay. Duh, nanti tak bunda deh. Mereka tak jadi. Duh. Duh. Alah, dia tekan. Enteng ya. Lagi ambungi wong. Tadi, Mbak Subija itu diundang ke dinas ya? Nggak, tadi ya? Ini dinas ya, itu katanya no good ya. Ini kita kasih yutem. Ya neng wani arang kadeng tak ben ae nek aku ngono ya engko tak ngene iki terus susuke iki sik mlungker terus susuke sik mangkrang ning kene engko ben toto susuke pek dol ngesakno tak gendeng kok lan nek diukur bakal lan ngene iki ucul lan ngene iki bengi. Bam cek pian yo tekesane ning. Ngene iki nang susuk lho kok iso keter sik goceng. Anggitu nek diuker lali gak ukure gak tak userno. Nek suprae ge uker. Keter kok sak susuke sak tekese gak kok. Sumben foto karo. Anggitu nek kamare ngene iki digawe uger bakol lali to. Gage-gage nunut. Nggih. Kecer sak susuke sak gelunge. Iki gelunge sapa karo mlayu? Gelunge aku le gorene. Atau tak jual susuke ra ning layange se payu sak payune. Lah dole dolo ta aku. Angger tak kese ben aku. Berarti tekese niku rambute mbae jenengan, Mbak? Yungku. Yung. Heeh. Yung Bu ya. Yungku. Ya je tak rawati ae aku. Wong aku anu kok. Nama teleng lho. Siang. Mbah. Napa yunge jenengan niku riyen badhe ninggal napa pun semerep, Mbah. Semerep lek badene ninggal ngoten. Lek dawuh tiyang-tiyang niku kan lek tiyang jaman riyen badene sedo niku pun semerep dinten-dintene ngoten. Yo yo mbah ngono. Nggih, pripun? Adus keramat, baratur keramat kok bu. Pak demek kok sak gel panas sak gelandep ning kene-kene, Bu. Kowe gak mangan, mah. Wedang aku arep bar ngombe wedang kok meneng ae lah jenenge Sumari Adi rene to dicandak di pangku ki ngopo wis suwe nek moh apa-apa wong desa cek nek latar kono mbubuti suket le gegone omahe kuwi to di pangku kruk gak nang ya ora kering suwe mbahku ya ngono. Babat iki pisanan mulane karan kremoroso. Karan apa, Mbak? Dayang kene iki lho kromoroso sono ana ciri Pak Yayan kene jenenge. Mbahku jenenge kromoroso sono. Kebian ana kiai kadul pitik takoni. Nggih. Mbah sampean sing babat riku sinten? Kromoroso sono nggih niku dayange jenenge ya cocok iki. Nek nyebut apa-apa ngono. Berarti Mbah Kromo niku mbah jenengan nggih kang babat desa niki. Sing babat kene pisanan iki alas gedhe kang
Lah kuwi tipete jere wong pinter tipete wiwitan apa tipete gubuk. Dikirim jongko mai sawah kowe tan kae. Aku do kirim. Nek gong 7 dina do kirim. Iki nek batange gedhi no dipen. Lah denane no lemak. Batu borongnya jadi menge oyot ringin, aneh oyot tak jadi batu. Besok sembahku deh bian, anu kok mangan gudung ngono terus babat. Sesek sakleta di mana jadi mbah reso. Di zaman bi, wong kok mengkal kono mbahku bian jadi nangku. Nah. Dek benang nyerok Pak Emak, mung dek benang saya Emak rak yung. Mak sembah ke eneng, ke eneng nih tae lelah kering. Pesennya apa? Lesing. Saat derengnya ninggal, saat meniko pesen datang jenengan apa mawon mbak? Sing, siapa? Yung. Yungnya jenengan. Ya kan temen nojo moco alane liyan, nojo gawe seri ing liyan. Tiga wisri kok nampak apa ae. Aja sok apa nek arane mangan barang sing ora kalal. Maksudte barang tolongan lho. Upama nemok barang kuwi nek ya kuwi nek mekas upama 5 sing sitok kon wis bosan aku ya mau kabeh semua. Diwenu wong ya tak weno. Wedare wong telu ya ki sitok ki tak pek. Lawan wong loro. Nek yang taman di jareku kae mbok wene wong. Nek mbok mlene ya nyata. Wong tuwek kon nganggo kalung bibian, sesuk nek dipoto tanggone. Ben diguyu wong. Yang selamat kapas, yang selamat kuwi wong kok sing lanang wong kok Madura. Muklisin. Sama telwi apa, tak jelwi bangun gue mbah curahkan dan wawang gue ditekani gue ya sama saikiki kok menggoro sejarahnya kayaknya terus dibangun, apa itu saya gundelok ya wawang gue bakul gue mbah dan wawang, assalamualaikum salam. Siapa nopong pengen males kon nanuwun kan sing ge urip kon gedhekno ora wes mbayang padha ta apa jane yo maca astagfirullah nganti ping 7 anu sepekan nganti ping 7 astagfirullah nganti ping 7 ya padha nek rino ya jam 12 nek bengi jaman jalur nek saiki dawuhe para pinter-pinter iki Pak Yain Dindi kon jalo anak jalo sandang masker para selamat sa anak putu buyut kuwi kabeh sing ngombe banyu katut dhewe masa aku jalo no sandang pangan seger para selamat sa anak putu buyutku atuh sami kala aja bangga wala cedak rezekiku sa anak putuku amin amin terus maca sepekan nganti ping 7 astagfirullah nganti ping 7 ya mau coba apa biungnya terus lo ayo karo Gusti Allah amin amin ya dusap norai nek pengen apa enam nek bulan ngono kae metu nek bulan dhuwur bene sonaran bulan nopo niku sing diwastani susuk bulan mbah. Mbah ora kuyu ora tindari wong tuwa kok tindari. Lah dhewe nang padang ora nang gelar kosel latar zaman biyen. Saking delok TV. Nek bulan kene kulon. Assalamualaikum salam iki panganoman. Mbok sasi apa kono suro ya suro. Besar ya besar. Sepundi ko anem kula amin amin dan mare. Di sepuh kono anem kula. Wong puno ngono kuwi. Sepuh kono anem kuwi. Jare sepuh kono. Siapa apa? Kowe gak wetnam gak duwe aku. Aku yo nyelanani wong
bakul wong kering yo jaluk sing gawe urip karo sing momong karo danyange omahe tok dan duwe aku rungokno danu ana mone kene mengke kaya ya aku yo etok-etok meneng ae basane wong jaluk no kesur biasa ngaran kesurupan aku rata to kerungone kungone nang kaya piye ngono bae diplidok wong jalukno tapi dukun ya sak ladeni lejar karepe ngono jare wong diket dan anak-anakan gering rene mari gelo anakku gak wong akeh padha disangga ngono nak gak rene tata jalukno tandurane pangan penyakit tak janji nek nek mboten dingke niki pun dibuta teng daratan nek mboten teng kali teng jumbleng jumbleng niku napa seking ising akus wong kowe kemethake anggit kok sampe wani ngono basana dibakne menyuang cekek ulah mati wong anak-anakne kondor ini daerah dong adem endi ta kaya lali lamare ora ing aku rene ya ora celuk celuk ode gelo uli-uli gawano seko wonge muni gak melok melok tok njalukno ya tak ladeni ya doe ngono mbok suwune sata kersiko kok nang wong gering ya tak nek Gusti Allah maringi waras jujute ya waras iso ndalangi tau kono neng tulisan Arab sak tekem no polisi mayang sapa jaina tepang nek wes ya nggih ngene mbok ingu dirayu e ana ngapane to le wah wes ya obat-obat opo-opo mbok ingu dirayu lho duk wodo duk kuwi wekku aku diobong ning kono mbledhos ene omahe aku ya kering ya tak dulu aku tadi wong sakit mati ya kabeh mati kan nak mulai omam ning dayon iya aku tak mulai aku tadi wong mau balas elek mah utang ki sampai kleru 500 nih aku ya kleru aku 6 likur utangku aku kok are mbok jalan buat catat kepegi kok aku lali gak nyatat nah bate sana aku gak roh dari 6 likur tangguh aku mah 6 likur ini 6 likur anu kan tangguh 6 likur juga jutaan opo aku bilang plastik kan gua lateng ini gitu ngana nama terine gak gue apa-apa dia ya apa-apa salah ini, oh lu mau tuku anu lah, kue cangkemu dong uno, kue ramlok duwe ya kue uno ngedenge barang hilang gila ini gak ngandai tak dono kersaan hatiku ya, ki ngini ki nekan uang ragak tak aku iki gak lali, hilang hilang ya karek sing gawe urip ditemokno ya alhamdulillah ora ya mbah nek wong gandek kan gak diterno ning kecamatan layang saenenge mbah kok piye diterno ning kecamatan wis 15 dino nek ilang jane sing jalukno rene ya gandek no lumai sire ke yo pegawe lek niku wau napa ne mbah sing ijal hah sing ilang napa ne niku wau ali-ali. Ali-ali. Lah nek HP nek mung cara kena ya diuntalno. Lah ya uyahe takoni ra anu toko saiki dadi lurah lho. HP-ne ilang. Gelang anake dikek ning kok mau carane liyan dikek ning glidingan motor gelang. Lah sing kuwi aku sing ngetil. Halo. Uyahe tak kon buang idul. Nek wong kering wong anu ora. Nek wong
wong asem tidak rene ado-ado njaluk nomor lah. Duh, terus pripun njaluk nomor ngono? Lah nomor tak tulisnya apa piye ya ngono. Angka loro aku. Wong asem iki jere sanding ndi? Balong asem. Balong asem aturi. Gak ngasem gondangetan. Ngasem iki. Balong asem. Nek sing sitoke njaluk mbakul ya tak wae.